Nek ngono aku dadi pegawene Gusti Allah, murite siji loro nggih tetep kula ucap. Niatipun daftarke dados pegawinipun Gusti Allah. Mugi-mugi amanat ingkang panjenengan paringaken dhateng kawula saged ngestakaken keren anggone ngaji lan mulang. Tak dongake kabeh padha dadi wong sing slamet bojo donya akhirat. Amin Allahumma amin. Menika wasiat saking almarhum al-maghfurlah dhateng sedaya keluarga putra santri lan kula panjenengan sedaya mugi-mugi ma'assalam fi amani shaykhana Allahu Rabbi raham Rabbi ruhina ma'assalam fi amani shaykhana Allahu Rabbi raham Rabbi ruhina السلام في أمان شيء